Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih wonten ing pasinaon basa Jawi kanthi materi cangkriman. Cangkriman ya iku tetembungan utawa unen-unen kang kudu dibatang utawa dibedhek. Suatu kata atau pernyataan yang harus dijawab, harus ditebak. Itu namanya cangkriman. Wujude cangkriman ingkang sepisan cangkriman kang awujud wancahan, yaiku cangkriman kang awujud cekakan saka tembung-tembung utawa menika singkatan sebuah beberapa kata yang menjadi biasanya menjadi satu kalimat atau satu kata. Tuladhanipun tongyong reng-reng. Bedhane menika gotong royong bareng-bareng. Menika dipun singkat tong menika gotong, yong menika royong, reng-reng menika bareng-bareng. Salajengipun pituturipun gotong royong. Burnas kopen. Bedhane bubur panas kokopen. Pitutur menika sabar ora kasusu. Nah, wonten tuladha sanes inggih menika nas gitel. Panas legi kenthel. Menika tuladha saking cangkriman kang awujud wancahan. Salajengipun cangkriman irip-iripan. Tuladhanipun pitik walik saba meja. Bedhane sulak. Pituturipun menika dados panglipur atau penghibur. Lajeng wonten malih sega sakepel dirubung tinggi. Bedhane salak. Pituturipun menika ugi panglipur utawa penghibur. Nah, cangkriman irip-iripan menika saged dipunwastani dados tetironing atau tiruan suatu barang atau benda. Wonten tuladha sanes inggih menika pitik walik saba kebon. Bedhane menika nanas. Nah, menika cangkriman irip-iripan. Salajengipun cangkriman blenderan utawa plesetan. Tuladhanipun tulisan Arab macane saka ngendi? Bedhane alas. Nah, menika saking pitakonan macane saka ngendi? Macane saka ngendi? Bedhane utawa wangsulane menika alas. Pitutur menika panglipur, penghibur. Wong dodol tempe diwudani. Bedhane sing diwudani dudu sing dodol, nanging tempene nggih. Menika boten pareng sing dodol diwudani, nanging sing diwudani yaiku tempene. Pituturipun inggih menika panglipur utawa penghibur. Nah, menika cangkriman plesetan atau blenderan. Salajengipun menika cangkriman awujud tembang. Tuladhanipun menika bab pucung. Yen nom klambine gadhung-gadhung menika warninipun hijau. Biasanya hijau muda. Lajeng nek wis rada tuwa menika klambine kuning. Nah, nek wis tuwa banget klambine abang, ijo
lajeng kuning, terus abang. Bedhane menapa? Nggih, melinjo. Melinjo menika bahan dasar menawi badhe damel emping. Lajeng pituturipun inggih menika panglipur atau penghibur. Salajengipun cangkriman awujud ukara. Tuladhanipun anake didak-idak, mbokne dielus-elus. Bedhane apa? Nggih, anda atau tangga. Pituturipun ugi panglipur. Nah, semoga kalian tahu apa yang dimaksud anda ya. Salajengipun sing cendhek dikedhuki, sing dhuwur diuruki. Bedhane timbangan. Pituturipun ugi panglipur utawa penghibur. Menika kala wau ngengingi bab cangkriman. Menawa wonten pitantunan sumangga lan nawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan matur nuwun awit kawigatosanipun kula pungkasi. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.